Elah, boleh kok. Kalau mau gedang barang. Elah, apa bocah kae? Ya apa kok kalungan gedang? Maksudmu ki ben kepiye ngono lho? Aku kok gumun karo kowe. What? Emangnya kenapa? Lah wong aku iki lho, juragan gedang. Yo ben wong-wong ki ngerti nek aku kalungan gedang iku ki nek bahwa aku ki juragan gedang. Walah ngono. Iya wis paham, maksudku ki ndedek mbunggu kalungan iku apa yo ora aboten. Yo abot. Yo aku kalungan gedang ngene iki lho menandakan bahwa nek aku iku juragan gedang. Nek aku juragan emas, aku ki nganggone kalung emas. Lah nek wis kalungan emas iki kan wis biasa. Yo. Lah nek iki kan aku sebagai petani itu harus membanggakan sebagai petani juragan gedang. Walah ngono. Ya tapi yo ndedek nganggo kalungan gedang iku yo malah diguyu wong kowe engko. Ya ora, engko ki nek ngendi-endi nek ditekani, kok kalungan gedang. Iya no, lah wong aku iki juragan gedang. Wong kok iso ngono kowe. Wis karepmu lah aku wis pusing. Iya wis. Tapi aku juragan gedang.